anas ana ing yen ton dadi agi sapa ing sunung ing Allah di dadi ing Allah di nang dene wong akeh amanu kang iman sapa Allah di wa aminu lan ngatori sapa Allah di as-solihati ing piro-piro amal kang bagus enten asmine tamim materi iki maca sedulur ayat di bulan beri sampai isu sampai isu ayatnya gini am hasibal ladzina nastarahu sayyi'ati an naj'alahum kal ladzina amanu wa amilus shalihat apa wong-wong sing ngakoni perkara ingkang elek boten sae ngakoni amal ingkang boten sae niki apa ngira sok bakal tak padane kaya wong-wong sing ngakoni amal ingkang sae ingkang sae. Jadi ayat ini kan di bulan berani kalian asmini kami dari sampai isu terus ini Mas Tiro enten yang gak ketan ini enten Mas Tiro rian misalnya ini menali kita si enten al ayat wakala lantau sebuah sa'id ubudu jubairin lima Allah ta'ala Lailatul Qadar lan jumeneng sapa saiku dene supaya rahimallahu taala Lailatul Qadar lan suci wengi pikoli kelawan de Gusti Allah taala rupane wa tazul yauma ayyuhal mujrimun wa tazul lan misau sira kabeh al yauma ing dalam iki dina ayyuhal mujrimun ahi eling-eling pira-pira wong kang aduso mokan tuso yuroti tuhari bulan berani soko sa itha ing wamtazul yawma ayyuhal mujrimun isami sa itin juber nungingotan mojo setunggal ayat tentang dirune sholat ini di setunggal ayat di bulan berani mergo kita angan-angan kita mikir-mikir di parami tenang-tenang ini makanya enten riwayat niku enten penduduk Yaman niku nanti moro teng Abu Bakar dan sahabat Abu Bakar pas moro niki kalian sahabat Abu Bakar dikengken maca Quran. Nah pas mau Quran teng ngarepane niki tiyang saking Yaman niki maca karo nangis, maksud karo nangis. Nah, Abu Bakar dia tahu, hakaza kunna, yaiki lo, ini aku lan kocok-kocok kumbien juga yang ini ki. Dari mah, sahabat Abu Bakar, iyan aku karo kocok-kocok kumbien ini ki. Mereka pada kocok Quran lah, nangis. Makanya dalam terwajah dikasih Nabi, tapi ikra'u Quran gak terus maca Quran nek iso karo nangis dan ingat istilahnya ada Nabi wa ilam taku fatabaku nek kamu gak iso nangis ya nangis so mereka kamu gak iso nangis ya mereka gak iso nangis wa mau tawi wa mau tawi berkoro yuk akan dan cerita lagi apa ma'ani salah bisa ke ulang masalah as-salih kan bagus kelakuan di hadal makna yang dalam ikilah makna iku kasirun kang akeh muntasirun kang gugelar bagaimana ono pala khawfuti wal buka ulan nangis iku yang wibu ngelinti apa khawf wal buka alaihim mengatasi salafus soleh indah kiroatil Qur'an yang dalam nalikani maco Al-Qur'an yang syiddati ma'rifati merku saki banget merwe salafus soleh ilahi kelawan Gusti Allah wafahmi dan pahami salafus soleh fi kitabi yang dalam kitab Gusti Allah wa tatabburi himlan angan-angan ni salafus soleh lahu marim kitabi wakana terus kata sangat ceritane ulama-ulama rian tiap-tiap rian di kota Kapani mojo Quran ini ku sahayat di bulan berni sampai isu kata enggak nangis kata enggak sampai loro kata enggak sampai ninggal bareng
mergo maca, mergo krungu setunggal ayat iki kadang diri legal kadang. Ya enten ceritanya tadi ya, tinggal di kadang semaput ya dengan ini. Ini mergo saking ngerti ini, saking paham ini, saking ngertosnya, saking paham ini. Maka dalam Allah kelakuan iku yusya semaput sopa ala kasir yang atas yang menghakimi yang saking salafu soleh. Kita kira hati yang dalam narikan yang mojo Al-Quran wasima ihilan rumah aki Al-Quran waru kalimat dalam terkadang mati sobat yang setengah salafu soleh. Wadhani kau temu kono-kono mayuka ari salafu soleh iku ma'rufun dan meru'i di akhbarihim yang dalam piro-piro cerita di salafu soleh wasiarihim dan piro-piro tindak lampai salafu soleh rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihim. Kita korotan mongko enggak nalikari moco soko siro patetap ber mongko angan-angan siro wa faham lan merti-merti faham siro wa tafakkar lan mikir-mikir siro wa tawakof lan mandeko siro indah kuli ayatin yang dalam nalikari saben-saben ayat ya kunukan ono iku fiha ing dalem ayatin opo amrun perintah min awamirillahi saking kira-kira perintah Gusti Allah au nahyun utawa panyegah min nahyi saking cecegah li Gusti Allah au wa'dun utawa pingancam au wa'idun utawa au wa'dun utawa janji utawa janji au wa'idun utawa pingancam. Sumang tu, terus dahulukan mereka panik, pulokan dengan modal Quran dikehendakkan tak dapat angan-angan tak faham dikehendakkan mahami tak paksa dikehendakkan mikir dengan ni mikir dipikir dipun pahami dipun angan-angan terus buat awak kau indah kuli ayatnya ya kulu fiha amrul bin amirah mereka panik. Kalau kaji dengan moco, terus ayatnya jelas nih perintah Gusti Allah, ayatnya jelas nih larangan Gusti Allah, ayatnya jelas nih janji Gusti Allah, jelas nih pengancam Gusti Allah. Niki kalau kaji dengan geng-geng market, geng-geng market beri, ya. Buat tawakof sumang dulu, nuli angan-angan osir. Ain wajata mengkola menemu sopo siro nafsa kain awak diwi siro mumtazilan halikam anut lizalikal makmuri mari mengkono-mengkono berkorokan dan perintah mustaniban terukan ketuhi lizalikal mandiyi mari mengkono-mengkono berkorokan dan cegah wa musaddikon langkan menerangi lizalikal wakti kelawan mengkono-mengkono janji wal wa'idi lan pingancam. Fahmat mongko mujiyo siro Allah ing Gusti Allah pun mandek terus kon dulu awa iki angga kon angan-angan jajal kira-kira aku iku wis mandek ogung kalian perintah Gusti Allah ini utawa kira-kira aku wis ngedoi nopo dereng larangan Gusti Allah ini utawa kira-kira kulo di kulo panjenengan iki sampun yakin nopo dereng kalian nopo ingkang dipun janjiaken Gusti Allah utawa kalian nopo ingkang dipun ancamaken kalian Gusti Gusti Allah dan iku kok kulo semoga niku tetes nek kapan nek maca tapi iki pasti wi iya pasti kabar ya mbak pas bengi ya ngoten maca Quran paham ngerti kalian arti lan maksude mandek kerien, nek apa nih jelas nih perintah Gusti Allah disawang awal iki angga kira-kira iki wis tak lakoni boku utawa larangan Gusti Allah kira-kira iki wis tak duwe boku utawa janji utawa pinancam Gusti Allah kira-kira aku wis yakin boku kalian janji lan pinancam Gusti Gusti Allah nek apa nih awake delok iki pun melakukan perintah Gusti Allah atau sampun ngerti larangan ini, ini geng-geng syukur, geng-geng muji dengan sarai Gusti
yusukuno perkadang kefalak walam lan merkosiro anna zalika yang teman setune mengkono-mengkono mumtazilan ilah iku hasolah hasil apa zalik raka ketui siro bitaufiki kelawan bitulungi Gusti Allah wa ma'unatihi terkese bitulungi Gusti Allah dengan syukur dengan puji dengan syarik usulah berganding di kulo panjenengan sakit melakoni perintah ngetui larangan yakin kalian jenengi Gusti Allah nikingi mergo bitulungi Gusti Gusti Allah sekalian yang mergo bitulungi Gusti Allah wazid lan nambah nasir il jiddi yang dalam teman-teman liwat tasmiri lan cancuk wakar islam kecuali nasiro minatas sahuri saking kegampang bertaksir lan kopeko wain wajata lan namun nemu soko siro nasaka ing awak diwi siro wairah muntasirin hali iya lewongkan adut di dari kalmakmuri maring mengkono-mengkono berita wairah mustadifin lan iya lewongkan ngetoi di dari kalman hiye maring mengkono-mengkono berkorokan dan juga wakiro kawilan lan ora kang roso wakiro kawil yakin lan liyane wong kang roso yakine pilwati kelawan janjine Gusti Allah walwa iki lan dingancam pasal firma kawiwono ngapuro soko siro rokaka ing pangeran siro watub lan tobato siro ilaihi marik ro minta sirika saking kopeko siro wakzim lan lejo siro ala imtisa li amrihi ing atase anut perintah Gusti Allah. Tapi negapane kula panjenengan niki pas maca Quran bahas perintah larangan utawa liyane kula panjenengan delok awake iki apa kok dereng nglakoni perintah Gusti Allah ing kabeh ayat ingkang kula panjenengan waca utawa ngerti larangan Gusti Allah utawa mboten fatah yakin kalian nopo ingkang dipun janjiaken Gusti Allah ya fastaghfirullah wa tub ilaihi ya nyuwun ngapura dengan sani Gusti Gusti Allah nyuwun ngapura lakonana tobat dengan sani Gusti Gusti Allah wa zin lan najo siro ala ibtisali amrihi wa istinabinahi lan ngedoi jejeg dari Gusti Allah walzim lan tetap nasiro kolbaga ing hati siro al yakina ing yakin al kamilakan sampurno diwadihi kelawan janjini Gusti Allah wawahidihi lan dengan jami Gusti Allah terus kengkan niat lo baca dengan anut nopo ikan diperintahkan Gusti Allah dipun cegah lo baca dengan doi yakin kalian nopo ikan dipun janjakan Gusti Gusti Allah wal zim kolbaga uskol muakni yakini hatini kulo baju dengan ini kalian nopo ikan dipun janjakan Gusti Allah wakadhalika wakadhalika ya makkono makkono sumangkul ida taro kain dalam nalikane moco sopo siro ayat di tauhid yang piro-piro ayat matila aki tauhid lillahi mari Gusti Allah wataki silan nuja aki lillah lahu mari Gusti Allah azza wa jalla wal ayat ilan piro-piro ayat ala kikiakan iku yang dalam ayat zikru sifati utawi nuturaki piro-piro sifati Gusti Allah al-uliyata lukur wa asma'ihi lan biro-biro asma'i Gusti Allah al-husna kang bagus tawakof monggo kangge sapa sira idah ing dalam sandinge ayat ayat tauhid wa tadabbar lan angen-angen takifunya takifu idah wa tadabbar lan angen-angen sapa sira ma'i berkorofiha kembetep yang dalam ayat min ma'ani jali saking biru-biru ma'no agungi Gusti Allah warofi'i masdihilan luhuri agungi Gusti Allah wakamali hilan sampurnani Gusti Allah sampurnani Gusti Allah
Kisah menikah panik kula panjenengan maca ayat ingkang jelasaken ijene Gusti Allah, ayat ingkang jelasaken sucine Gusti Allah, aku iki Gusti Allah. Jadi ingat tawakuf wa tadabbur terus kagem mandek riyen kagem angen-angen kagem mahami kagem mikir-mikir makna aku iki Gusti Allah ruhuri aku iki Gusti Allah sampurnane Gusti Gusti Allah. Nggih, iki terus terus man qara al-Qur'an wa amilati yang wa amilati mafi tiap kok maca Qur'an terus saged ngamalne napa ingkang enten dawuh di Al-Qur'an iku nggih. Ingkang dipun saged kula panjenengan ngamalne tanpa ngerti riyen tanpa ngerti, tanpa angen-angen bisa ini bina mereka melu ngaji ini dan ini kan mendetekan Quran dan sedangkan ngopo ikan dipendoakan para ulama kadang di hadis ngaji Nabi ya mbak itu yang jelas ini ngopo ikan yang ketemu beda Al-Quran begini dan yang sadar masukin mojok diamba mahli diamba dan terus diperhatikan akan nah kalau belum macetkan ini kasih nopo melu ngaji ada melu kan melu ngaji kesari paham nopo ingkar yang tentang waktu di Al-Quran dan terus dari yang belum mojok Al-Quran ilam ngamal di nopo ingkang enten nopo di Al-Qur'an dari kajian Nabi nopo Al-Qasallahu wa ridayita jenya wal kiamah Gusti Allah bakal paring mahkota dan tiang sepai di suatu nyawal kiamah wong tuwane diparingi kuluk bahasa Jawa ini hukum kuluk Indonesia ini mahkota diparingi mahkota kan mesti dan mendengar iki lho, iki sing anake gelem maca Al-Qur'an, gelem ngapalne Al-Qur'an. Dalem tondo kersane sing liyane kan penting. Kersane malaikat sadel-sadel bedane mesti oh iki iki anake sing gelem maca Al-Qur'an, sing gelem ngapalne Al-Qur'an, sing enak juga. Coba kita lihat lagi. Dauhu asarumin dau isam si ibu di dunia padangi kuluke padangi mahkotane iki luwih padang luwih sae ketimbang padangi serengi serengi nek kapan serengi metu madangi omahe kula banjur panjenengan padangi kuluke iki luwih padang luwih sae ketimbang padangi serengi serengi tetes iki bakal ngerti yang niku oh gitu. Iki wong sing anake gelem ngamalke Al-Qur'an, gelem maca Al-Qur'an. Niki wong tuane fama gunukum saya sinau illazi amila bihadza. Terus iki wong sing ngamalke sing gelem maca Al-Qur'an niku kaya apa? Dibuatiane kaya apa kalian mesti mesti wong tuane mawon katut. Iki wong tuane kan nopo malih diambai ingkang maca ingkang ngamali Al-Qur'an ini kurang ini saat ini dia ingin paham nopo ingkang ayat dan Al-Qur'an dia ngaji ini berarti dia ngaji karena ini setuju kita ini dia pada bahas nopo ingkang ayat dan Al-Qur'an wata kululan ono sami mawan berarti maksudnya sampean gelem maos Al-Qur'an gelem melu ngaji gelem ngamalne nopo ingkang dipun ngaji iki sami mawon kalian ingkang yang maca Qur'an ngamalne nopo ingkang ten maca Al-Qur'an iki sami sami wata kululan ono sapa sira inna zalika yang dalam sari yang mengkono-mengkono ayat di tauhid ilah iku mungkali alkohol biwongkar kebaat ini di tauhid ini kelawan nuwiji agi Gusti Allah
wa taqdisihi lan nujaki Gusti Allah wa taqdimihi lan mengkungaki Gusti Allah wa ijlalihi tegesi mengkungaki Gusti Allah. Jadi ku gelam maji, gelam maca Qur'an ya. Dewa kasih Nabi innal ladzi laisa bijawfi syai'un al-Qur'an kalbayt al-khurab yang koblas ke naik jeru awa'i ke naik Qur'an iblas ke tau mojo maksudnya yang koblas naik jeru awa'i ke naik Qur'an kalbayt al-khurab kaya omah sing rusak sing kosong sing suwung omah sing su sing suwung. Dewa kasih Nabi wa'idha talauta lam indahmu nalikani mojo soko siro al ayat ya impiru-piru ayat ala tifiya kang ikuin dalam ayat zikru awsobil mu'min utawi anuturaki piru-piru sifati piru-piru wongkang iman wassolihinan piru-piru wongkang bagus dan ibadillah saki impiru-piru kaulani kusjala ta'ala wafi'i halan ikuin dalam ayat sarhu akhlaki mutari wartila'aki biro-biro pakerti ini mu'minin al-mahmudah ikan dan puji tadadab baru moko angan-angan soko siro ha'ing ayat watan turunan ningali soko siro fiha'ing dalam ayat watu tolipulan nuntut lan nuntut soko siro nasa kainawat diwi siro kiltiti sofi kelawan persifatan watah pemukilan kali pakerti pihak kelawan ayat disambil dilapani kulokasi dengan moto Al-Quran terus jelas nih sifat-sifat tiang engkang mu'min tiang engkang bagus kelakuan nih jelas nih akhlak-akhlak tiang mu'min tiang engkang bagus kelakuan nih niki kengkeng mikir kengkeng angen-angen kengkeng pahami terus disakir kalau padengan di nuntut awal ini mbak kengkeng lakoni nopo kengkeng enten yang waktu dia pun Al-Qur'an ini mereka sifat-sifat yang mu'min atau akhlak-akhlak yang mu'min wa idha talauta lan engdal nalikane moco soko siro al-ayati wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.